Lani live streaming mang bisa 5 menit ya nih. Gimana sing terakhir? Lah iya sing iki malah sing apa mbek wong lanang. Oh, sing terakhir iki, Bang. Kameraku salah tok iki to. Lagi tak anu 5 menit. Iki. Kirim mana kok? Yo ra iso kirim teh. Ora iso. Apa? Kau ya kan ning ya nih. Kono ning omah, lah yo ra iso aku kok kirim yo lagi aku langsung yo. Yo sing iki tak cukup 5 menit iki. Macet kamera aku tak coba 3 kali. Ini wis buka video iki. Buka video. Kita tanggung status lagi. Ya yo sih. Ini tinggal lagi kan naik. Ora suwe sih. Apa kuwi? Tapi langsung. Ini loh, yang terakhir. Ini kan video. Mulai loh. Mulai kan iki. Tapi wis berupa video dadi. Ini loh kok. Buk. Ayo video. Lagi pelarian itu pelarian lemu joget mangi. Ini sing langsung iki langsung iki kan. Sing langsung. Ini cuplian 5 menit. Ini sing terakhir. Iki piye ku story? Lagi. Ya, enak ini story foto. Salam Pakku meja bersama Dun moga kawula menawa wakil panjenenganipun Adi Mas